Dewa jagat sang yang binatara wah keparet golongane jajelanat golongane panuks manilan enak anggonku sumedya pancak baris mangurung-urung manggoro popo manggodo gelar munggah menyang kelurahan Klampis Ireng diadang karo satriya sing gagah perkosa Gumbirawa ora dalem nimbali kula pun para kawan apa sing ngadang ana ngarepku iki prajurit kelurahan Klampis Ireng nggih apa sing ngadang ana ngarepku iki prajurit kelurahan Klampis Ireng dede sapa niku putraning panengahing Pandhawa Arya Sena patutan kelawan Betari Nagagini wonten kayangan Saptawertara Raden Antarja nggih jangkar bumi lindhu segara wah keparet dadi sing ngadang ana ngarep Antarja ya nggih apa Antarja iki duweni keluwitan nggih oh pun sembrono kayangan Saptawertara Sang Hyang Antabuga niku gaudhange upas gaudhange wisa kula aturi ingkang atos-atos menawi ketemu kalian Antarja yo nggih wah keparet netepno aturing para kawan Antarja ya jenengmu Antarja sliramu yo aku Antarja balik saka kang dadi asmaku saka ngendi Mijil negara yo menawa sliramu ndurung edhep karo aku patih Teja Lengkara saka kraton Tirta Kencana prajurite Gustiku Prabu Galengga Dewa sing dadi kaperluan sumedya munggah menyang kelurahan Klampis Ireng netepno aturing Gustiku Prabu Galengga Dewa kraton Tirta Kencana kena siku denda durakaning dewa kena weweleking Jawata ora iso waras kalamun ora diwusadaning jalma Buddha Sampir ora ana liya kejaba jalma Buddha Sampir iku Kyai Badranaya Kyai Semar ana ndi Kilurah Badranaya tak boyong menyang kraton Tirta Kencana aja adat-adati lakuku aja adat-adati lakuning Teja Lengkara tak gawe bengkat sliramu ya apa arep boyong Kyai Semar kon arep boyong Kyai Semar ana paribasan Kyai Semar iku tak buntal kulit tak cancang otot tak pathoki balu kon budi tak sembadani kon ngamuk tak kembali kon bisa boyong Kyai Semar waton sirahku gumlundung ana ing dedaratan wis keparet langkah langguk pangucapmu Antarja maneni Teja Lengkara gagajrokon kepek si beranjangan obat mabita kon kaya buntute ula tapak angin tepak dadamu madal ilatu mati tanpa karapan bumi londot batangku Teja Lengkara
alas. Mandek semuku kelungitamu busanane kopong mandek semuku kadigdayan ontak sembur wiso onto lembut batangmu tak sembur wiso onto liliro tejo lengko tandingono ontorjo iyo aku Raden Jangkar Bumi yo aku Lindu Segoro yo aku putra Kayangan Sabto Bertolo liliro
tejo lengkoro umpama sliramu ora bisa nglilir amis getihmu kon ana sukuning kelurahan Klampis Ireng Kiri. Tejo lengkoro daramu mati kono kawan. Woruk-woruk mungsuwe. Woruk-woruk mungsuwe lho. Lah niku wau lungit tanpa tanding Dara kula tejo lengkoro menawi wonten kraton Tirta Kencana. Lah niki woruk-woruk mungsuwe. Mungsuwe niku putra kayangan Sabta Kertara. Putraning Arya Sena patutan klawan Betari Nagagini Raden Antarja, Raden Jangkarbumi. Antarja damel pejahing Dara kula tejo lengkoro suwing pijet wairandi. Kula pamanompol pinecok timun Cinara. Antarja damel pejahing Dara kula tejo lengkoro. Wah, pamer kelunitan. Pamer kadigdayan Antarja. Antarja iku nek meneng usyur patih tejo lengkoro tapi durung kinaruh kalamun ketemu karo Begawan Lengkoro Dewa. Nah, apa iki? Daramu tejo lengkoro digigit gulune abang kabel kan. Gulune delengen ta. Dikerakoti karo Antarja. Abang kabel. Kamu kon ngomong kok gelam jadi karepmu ya apa sih? Lah ngantuke nemen kan. Ngantuk nemen kan. Ngene iki ana kopi sak gelas cilik nulis benter maneh kan. Oh niku aja isini-sini. Aja kaya ngono. Ya gak apa-apa kok karo dulure dhewe. Madyono iki lak dulure dhewe sing ketua panitia. Lah nek ngantuk kare ngomong dalane nyuwun kopi lho ngono ae lho. Kok niku isini-isini. Ah, ana kawan. Lho aku ya Ki tak temonane. Raden Antarja. Antarja on pamer kelungitan karo Begawan Lengkoro Dewa. Sing jajal terus maju ya. Terus maju Antarja pamer kelungitan. Pamer kadigdayan. Musuh tejo lengkoro. Surah kaya wong raja penganten ngarep kepokon kaya wong adu jago kon gak mati. Golongane yo amit-amit kepareng Antarja.
dewa ingkang sumedya ambyur ing paryudan sanalika nindakna sendhakem asta suku tunggal sendhakem aranana kumpul asta takun suku sekil tunggal siji kumpul dadi siji kaya marmita ngadeg begawan lempara dewa wonten ingkang den pandang kelawan begawan lempara dewa namung pucaking grana bocah pucuk grana ireng sekawan ingkang dinung kasejuga ingkang sinindika Pandriya ingkang kaesti Panca lima driya pengangenan ingkang begawan lempara dewa Sengso ing lebeting katos duwur dhateng ing Bathara Agung ingkang dumunung wonten ing telenging jantung ruk tinakah muket triluka kinuput jagat agung kinulung jagat alit kinuput sampun klentu tampi jagat swasana duk rikala semana namung jagating lempara dewa pribadi mila datang samar manuspaning sukma ingkang sinupaya ing asekti triluyep liyep ing aluyup anggeni maminta kernugraning dewa sageta kasembadan panyuwuning lempara dewa pribadi begawan lempara dewa ingkang sumedya ambyur ing paryudan sumedya ngrapal sekaing elmune ngrapal sekaing mantra sanalika den rapal aji tulak sengkara balik ingkang rinapal gun fayakun Allahumma sholli balik ana sejo ora tumeka nek tiba pon ya bojrato wage aja mrene kliwon kliwato legi aja wani pae aja eling ya aku lasing Adam ya aku guruning Adam kang rineksa malaikat 44 teguh rahayu selamat saking kersaning Yang Widi kakang kawah adiari-ari liryah burdo geni sekaing kos sekaing rupa sing asal pusaka dating lemah geni banyu angin nur hak ajale wesi tak balekno nang ajal kamulyan saking kersaning Allah kang maha kuwasa dina 7 pasaran 5 kang rumeksa malaikat 12 kang dadi pengarep malaikat 4 malaikat Jibril Mikail Israfil sira tak kongkon rumeksa jabang bayiku yen sira ora gelem rumeksa jabang bayiku kena bentuning Allah Ta'ala malaikat Jibril aling-aling ana kulitku ya malaikat Israil aling-aling ana balung malaikat dinding dalan wah malaikat arsyullah purwanawak Allahumma kuatihi kuat perkusawani wasesa saking kersaning Allah kang maha kuwasa tinumpang kelawan aji panulah ampuing iso panulah ampuing brojo saknalika den rapal aji panulah ampuing iso yoga panulah ampuing brojo ingsun kawulaning Gusti kang metet saka Surya Kumara ingsun nambah jagat wewalian eling tan kenaning langgeng tan kenaning owah mikrot tan kenaning rusak Allah sallallahu alaihi wasallam dating suci ing sabudaya ya ingsun ratu ning Datullah ingsun lanang sejati tanpa sah sekaing raja wisa tan tumama ing
badan salira saking kersaning Allah kang maha kuwasa. Begawan antara dewa ingkang sumadya ambil ing paryudan tilemet kaya titiran antarja sinenggrang kelawan begawan antara dewa antarja majikan tangguh uruking sang antarja. Boncana sing maju sumadya mbelani karo gurune Praboncana sliramu aja melu-melu perkara iki kon kok gak nyengkris saka nggoning kelurahan Klampis Ireng kene mati merga begawan Lengkara Dewa keparat Praboncana. Sing teko pendhita Dempok Pertapan Kendali Sada. Anoman yo aja loparan sliramu iki sapa? Aku Begawan Lengkara Dewa. Saka Dempok Pertapan Murcita Wilis sing dadi kaperluanmu sumadya munggah menyang Kelurahan Klampis Ireng. Antarja iki tak petak
Kita tambuh uruke. Sliramu karo Lengkara Dewa iku satru mungkin bebuyutan, satru mungkin cecangkrakan. Apa sumedyamu belani karo Kyai Semar? Apa sumedyamu belani karo Kyai Badranaya? Umpama ora tak belani Kanjeng Rama Semar iku guruku. Kanjeng Rama Kyai Semar iku guruku. Sumikir saka Kelurahan Klampis ira mundhak tak gawe bengkat sirahmu ana nggoning Kelurahan Klampis ira. Anoman kon wani musuh Begawan Lengkara Dewa umpama kon weruh karo Lengkara Dewa para tamtu sliramu ora bakal wani Anoman. Apamu sing tak wedeni, apamu sing tak wedeni, nyoto sliramu iki Begawan Lengkara Dewa. Sliramu wani karo Lengkara Dewa, ora mundur sejangkah Anoman. Sliramu tak ajak adu jepreting kulit to sing bal, ora gegrik ulu selombo. Tak ajak perang ana nggoning penjalin pinentang pusaka siji gantenan nyuduk, ora gegrik ulu selombo. Anoman konko perang adu jepreting kulit to sing balung musuh Begawan Lengkara Dewa tak ketok gulumu, kudu minggat ninggalno Kelurahan Klampis ireng Lengkara Dewa. Jajal sunten kadigdayanmu Anoman.
semono kadigdayan busanane kok mandeg kelungitanmu kon tak cepitno bumi wasi jonggo ora iso ngentas ini nek sumbar gunung Merdadu dijebol digawe anak-anak Bengawan Silu Gongko digawe pencolotan Rodya Lengkoro Dewa enggal patenoro aku ora kuat kecepit bumi wasi jonggo sambat mati Anoman sambat mati Praboncana perkara mati sliramu pasti bakal tak pateni umpama sliramu tak pateni kuwi ora bisa mati lantaran sliramu iki kedulungan Aji Pancasona dadi kena lara luput pati sing bener sliramu ben mati nglakar kecepit bumi wasi jonggo tak lebonane kelurahan Klampis Ireng tak lebonane kelurahan Karang Tumaritis Semar kon gak gelem tak boyong menyang kraton Tirta Kencana tak ketok gulumu Semar kono